Marwani kiprah seni tradisi kang pranyata ing dalane dipeni antar peni satemang uri-uri kene dadi langkah ingkang mematri Marwani kiprah seni tradisi kang pranyata ing dalane dipeni antar peni satemang uri-uri kene dadi langkah ingkang mematri Marwani kiprah seni tradisi kang pranyata ing dalane dipeni andar peni satemang uri-uri kene dadi langkah ingkang mematri Gatut kaca edan, Gatut kaca edan, omahe empek-empekan. Pupus kandung, pupus kandung, pupus sewang tuyuk, eneng ngomong bingung, dijak dolan mutung, wis memper wong gemblung. Gatut kaca edan, Gatut kaca edan, omahe amplek-amplekan. Kidul kono, kidul kono, ana lintang bareng-bareng. Pupus manggis, pupus manggis, pupus sewang manis, wis lambene tipis lan bathuke klimis, emang seneng lamis.
Semangat loh Mbak Eva. Cas. Ha e e e. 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 Di taman angker raya, di taman angker pohon randulan goyang-goyang. Gadis cantik siapa namanya, hatiku rindu dan sayang-sayang. Kapan-kapan gone mulutan, kapan-kapan gone mulutan, belah pitek jaluk gulune. Kapan-kapan gone keturutan, bojo loro padha akure. Ijo-ijo aja Ayo Inara, iya Inara, Inara. Obong yen kui palem, jadi obong yen kui palem, ana sawo carene sukun, dadi uweng mbok iya sing ayem, bojo loro wis mesti rukun. Terus tegese apa? Ngono ya. Terus iya. Resi aneh, oma gendeng tak resi aneh, mbok menawa dadi dalane, abot enteng tak resi aneh, mbok menawa dadi carane. Ya bloh.
edan sumene sik. Heeh, 10 Iki menit. jam Ya. piro kok adan? Aten awal. Nggih, monggo disawang riyen, Bu. Ya. Di Di sawang sawang riyen, Pilih sing heeh. ndi? Ayo Pak Koplak, ayo Pak Ya, Koplak. mbok menawa. Ayo, Ya. kakinya, ayo kakinya. Ayo Mas Pake enggak boleh Ayo. gitu. Diangkat Mas Diangkat Pake. sikile diangkat. Ayo Jai Silo, Jai Iki, Silo. iki. Nah, sing nganteng iki gur. Suara Zaki. pendek. Atut aja edan. Sing nganteng iki gur ambar karo Endar. Ya Mas Pentol aman ya. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni amudune mayu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu wong ayu pepujanku. Jalak-jalak citra janji yo kang mesira wong Kledang-kledang kae teka pranyata janjine tetan citra kelet bisa saumpama wajah lali galih Cas. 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 Suwe ora jamu kadang telo suwe ora ketemu pisan ayahe Jai Silo Suwe-suwe ora jamu. Jamu kok
Zaki. Ayah Tama. Iya. Iya. Ayo. Ayo Mas Zaki. Ayah Ciro. Iya. Ayah Inara. Ayah Tama. Rapopo Zaki. Iya. Yuk. Iya, lantur. Ayo Suyandono ayo. Ayo Mas Dono metu go pancing ayo. Sikada. Sinten numpak sampun bayare seteli wong iki sepenjer badhe teng Betawi sinten trimo bonceng gotangan ketika yen digendang ceng ngomong kacer sinten numpak sampun bayare sekilo wong iki sepenjer terus ganteng saneng aku panas orang ayam sandale diseret Mendelet telolet Ya bos, kasih jalan. Yuk, kasih jalan. bendera kata bos kumite sepah pancana murahan umur sarane kang ana wadya ingkang kacicer sedaya siaga ya sorak tumurun mancung bendera Tanah was kumite kumalang rencana mangurahan kumur suarane kanono wadya ingkang kacicer sedaya siaga sorak kumur. lo Bendera Tawas kumiter semua apa Wah. murah kumur sarane
Ya siapa secepetku merebut. Yo. Bendera kau sumitek semua mancono mawuran umur sarane kan ana wadya ingkang kajejer sedaya siapa ya sorakku.
rasa gawe samsa muga-muga terus grebogo hatiku kang kumur mekar manuk supengku mawar kang matur sembah nuwun. Nah, jenenge wong nyuwuk ki saiki jamane nganggo demung. Neng nong neng ngono tok langsung de doler jen ampuh ya. Ah, dilalah yo nemu pengrawit sing ranti kesel yo nak yo. Yo, Pak. Sing mau 5 lagu dadi siji, heeh. Kesayangan no ya, mumpung ngono Mbak Vita. Junot kesayangan. Ya, Mas Bima, nek ngono ki disayangi nganggo cara ngendi? Sleman. Nganggo cara apa? Cara Sleman. Oh iya. Cara Sleman. Kesayangan.
Ya. Sikat Mas Mancung monggo. Yuk 3, 2, 1. Apik iki? Pengrawit ngono iki. Apik iki? Apik. Oh ya, kikek pemancung aja rebutan. Ada kesayangan bersama Jadilan Laras Ganendra. Bingung
matur nuwun kesayangan sampun. Nah, iki mau Mbak Nurli bareng ngetap oli. Iya. Ya Mbak Nurli yo ben leren sik. Ya dadine di paringi laku wajibe karo Mbak Amel Mas Ginjol. Ya lagu wajibe janji setia. Oke. Sik ngono ya Nduk ya. Cek Mas. Nggih, mbok menawi wonten pamundutan lagon monggo. Nggih, Mbok menawi. Apa lagune? Napa? Engkang sing Monggo. kasar apa sing halus, Bu? Sing Oh, sing gumyak. gumyak. Ya. Nggih. Napa, Bu? Nyuwune napa? Nggih. Ibuke sing kudung kuning kuwi tak takoni, napa, Bu? Napa, Bu? Kitir sumilir. Oh, kiter. Oh, kiter. Kiter, aja cedel lho. Ora. Ora cedel lho, Mas. Nek Ora. cedel ngati-hati ya, Mas. Ya, ngati-hati. Yang penting ora cedel. Ya, habis ini langsung dikasih kitir sumilir. Tapi kita putar dulu janji setia lagu terbaru. Ngono ya. Iki paling anyar iki. 2023. 2023 lho, Nur. Habis janji setia nanti dikasih kitir sumilir. Ora kleru. Ora. Mas Mancu. Mbah Halimah. Mah. Mbak Apel. Diamel. Dalam saya. Janji ya. Janji. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati dada. Matur Sobanun. Budi terima kasih. Iya, Dok. Bila hatimu berjuang. Ani mas ya jantungnya ngati ora bakal aku balen jani ra ono wanita liya sumelang aku bakal salin Aja sok kaya ngono kuwi, Kak. tenan lho. Nek wis seko ati, ya wis aja sok kaya ngono kuwi. Aku wis janji Aku kuwang Kang Mas. sumpah Sing tenan. sika Dok. Iya. Terus. Sawiji amung sliramu tansah setya tresno lan satuhu sinar langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkati. Semoga Tuhan selalu memberkati. Mbak nyanyi Mbak. Emoh nonton wae ya. Matur nuwun. Sedulur-sedulur saka bakal watu iki Mel. Oje, Matur nuwun. Oh iki barang kecebule. Ya, heeh. Ya. harusnya engkau mengerti perasaan yang ada Iya. di hati. Kadang hati
sejantunge ngati ora bakal aku embalen jani Palsu. ora ono wanita liya aja sumelang aku bakal salin ati Sing tenan ya, Mas. tenan sumpah Aja sok kaya ngono kuwi. ora ngapus ya aku Duk Nek wis janji kuwi rungokno aku seko ati tenan iya Budi matur sembah nuwun matur sembah nuwun Heeh heeh iya Semoga abadi selama-lamanya. Ayo. ani mas jantunge setyolan satu Kang Mas. apa Duk Sing setia kang karo aku. senang langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkati semoga Tuhan Akan selalu memberkati. no kondur ho ya matur suwun Janji setia Kang Mas. jeneng yo kelenan kok no Ora apa-apa. ayo Ora mikir apa-apa, Gong. karo anu angling-angling ya Ora apa-apa. menika kala wau wonten pamundutan kitir sumilir ya dicepakke Mas Genjol limone nganggo sorok ya Jal ya digawe men nganti dhuwur kae soalnya iki jatahe Nurli nah iya nyatane ya ora iso to Nduk heeh ora makan Vita wis dhewe aku karo Amel ya wis saiki jatahe Mbak Nurli kitir sumilir Dewe. heeh no Antemono aku cak. ya nek Ul. oh ya ul Rene. Ul. di parani Apa? Nur cedak iya Jal ditulang uti kuwi lho Nurli ditulang kudu mangap nah kayak ditulang cepet Kowe kok saiki gelem dulangnya aku. Jajal hak ya apa ndi abang-abang apa Apa kuwi? abang-abang apa? Abang-abang. Oh iya kayak udah Kuwi jenenge solek. Apa jenenge? Sokle. ya soke Sabar, Bu. Ampun muring-muring mengke cepet tuwa. Kae lho ngarane sokle Ya. iki solek. iki ngono ngene Nur Piye-piye? iki sedulur saka Pelatahan Batalatu Sumberwungu kono Oh. nah bener toh Waduh. iki didongake Nur Nah. muga-muga rezekine lancar Amin. sehat terus Amin. kabeh urusan iso lancar Amin. tahun ngarep nek Rasul nanggap Laras Ganindra Jadilan paling apik ngendi, Jak? Laras Ganindra Mergane ngajak aku karo kowe ya Apa iki? Ya, senenge Mbah Uti. seneng ya Mbak Uti cikimu diciki panganan iki lho panganan kalau pangananmu gorene pangananmu Abang-abangnya hilang. panganane gorene panganane Uti Adang-adangnya apa? Uti iki lho Oh, didongke lho padang-padang toh. ngene kok sik rene maju sik iki warga Poloro paring bebungah karo
Sutresna budaya sak kiwa tengene klapa loro kene. Nanggap aku karo sampean. Ya sing mirsani akeh banget iki. Saka dusun Sumberwungu kono yono, saka Gunung Budak Mboto kono yono, saka daerah lor-loran kono yono. Ya. Saiki atur bebungah, iki kowe nggawa apa dindumi? Sing apik no, kuwi dindum. Ngakon Nurli, dindum. Dipedel Nur. Oh ya. Oh lagune kuwi ya. Jaluk beca. Ya Mbak Nurli, kuwi diberi terus dindumke Mbak Nurli. Senenge Mbak Huti kur ngono wae. Dibagi isora. Telane tela madu. Dibakar ngentekke lenga. Dibakar ngentekke mawa. Telane tela madu. Brambange ya ana Bu. Jeruk. Ya dindum. Dindum. Nah. Lah ya enek kae lho, saka kono kae. Saka kono kae. Jarene ora kena sawan. Ngadeko to ngadeko. Heeh. Weh. Brodol. Oh, didum dhewe ya. Heeh. Ya, sak lagu sik ya Ti ya, Kitir Sumilir sik ya. Oh ya, cah siji. Ora mati. Oh ya. Ibu sing sisih mriku saking Sumberwungu. Nek niki saking pundi Bu? Daleme pundi Bu? Oh klapa loro kalih ya. Heeh. Pun rasul Bu. Oh sampun ya, ora apa-apa. Ya, oh ngadeg, walah. Oh dindumi kuwi ngakon Nurli. Rene sapa ki njal apa? Oh Naik becak. becak dhisik. Oh becak. Ngono, Mas Pancung. Yo. Nano. Ya, yo Mas Pancung dikasih yo. Na ngono. Iya. Oh, cak pendek. Ayo Uti bareng-bareng. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat garam melihat yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong antar saya. Saya duduk sendiri sambil menangkapin, melihat dengan asik kanan dan kiri. Lihat becak berlari, bagaikan tak berhenti. Becak, jangan hati-hati. Ya. Mimi Uti. Apa? Kepiye? Sepenak. Wis ya. Ya, dinaik Kitir Sumilir ya. Panyuwuran lagon Kitir Sumilir. Monggo co. Sikat. Iya. Halo. Kalau. Lo.
tirta saumpama kapan boyo aku bisa kegelintang rekejahe rembulan aku sama kuatir lan tak sabar sekar mekar ing ora-ora kang cengkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nalasi luka-luka katika kanggo nalasi luka-luka katika. Tos, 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 iya, iya. Iya, iya. Tanah airku tidak kulupakan, kan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai, engkau ku hargai. Iya, sumia, sumia. Walaupun yo koder, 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 koder. Iya, koder, koder.
kondur. Iya. Kupu alana satelit Amel. Ojo nyangkut Ojo nyangkut cak bareng wae ipen awet ora padha benane. Ayo, ayo mas. Ayo. Kondur, kondur. Yuk, kondur. Lasong jumangglung sru imbalan lasong jumangglung manakara mangumpul lumantan nebak isa sruning prati santok atok tek tok atok tok
tok tek tok tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung. Dwi bejo. Sor.
ublak kutak gedak tung dudut. Ana jadah ana lemper kabeh komplit. Heh. Wira-wiri kumutara wirata pranyata ato papane ati impen lan lintura katon telang ing netra gumantung tung ing kalbu andereng selenging cipta. Yo. Iya. Iya. Proya saling boceng. Iya. Ayo Nurli tarik, ayo Nurli. Heh. Ayo Nurli ditarik, ayo Nurli. Kan ngapa? Ditarik yo. Mas Franky. Iya. Rah. Gender. Iya, kendur. Gender. Gender. Sabar. Sabar. Iya. Dosang kiai angrake toto sesaji benere asuk pepujan nukro sakit yang piti Kita pernah mengira terpipan sungko dan tua berkat basuki yuwono. Ayo Mas Sumir, saya bangi Mas Sumir, ayo. Kang Allah bakal sesenti rahayu lanas kenindra tetap saya wes cuma wes Ayo Mas Sumir, saya bangi Mas Sumir, ayo Mas Sumir, ayo. Ayo Sumir, saya bang, ayo Mir, ayo Mir. Yo kudu iso. oh iya sembuh sembuh
sisan saiki. Ayo Bagong lagune khas apa, Gang? Yo, duber gunung. Gugur, Gang. Oh, gugur. Gugur kok Gugur ngawur. piye? Karyane ngeprojo gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan lagawa kanggo mulyaning negara siji telu maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge kolopes kontol paris kolopes kontol paris kolopes kontol paris Kolopes kontol baris. dudlak tak dudluk dandrung dadung dinding dadang tak dentuk ayo konco karyane ngeprojo rene kene gugur gunung tandang gawe asayo rukun bebarengan ro kancane lila lan lagawa kanggo mulyaning negara Nuwun sagudu mateng prabu pirsa sedherek budaya Duga Sami. Bepilih cekap semanten atur kawula sakaca jadi lan laras ganendra. Agene paring panglipur paring sasma sugatan dhateng panjenengan Duga Sami watene tlatah Klopo Loro Giri Panggung Tepos Gunung Kidul. Bepilih kathah kleta-kletanipun agene kawula sakaca paring panglipur saestu kawula sakaca nyuwun lumundur gung samudra Pakasami. Nuwun kawula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.